indahi alam dining arfi diafrati pamaus Hanif Ibrahim. Yen mandeng alam iki pikiran susah dadi endah, anggugah semangat urip kangge jiwa iki, atipun dadi sumringah lan bunga. Yen deleng uwit ijo royo-royo awujud ciptaan sing kuwasa lan kesucian sinar surya kangge padangi dunya iki. Puji syukur matur nang Gusti Allah marang keindahan isine ing sing kudu dijogo lestarine tanpa ngilangake kaendahane.